Dadi kaya mengkono kahanane Kakang Brajadanta kala Bendana. Wis ora webel. Wis ora deh, aku tekan Kadipati Jagati dulu ki atiku wis ora kepenak, Kang. Bareng aku luwih cumurupi karo Begawan Juna karo Pati Seguni. Rasane atiku saya gak kepenak. Lah, rak tenan to ndara dasih. Apa sing dadi racapane atiku? Kakang Brajadanta sajake diubup-ubupi utawa diaja-ajai karo Begawan Juna karo Pati Seguni mergo aku apal karo sipate wong loro kae aku apal. Arep kae iki piyayi sepuh utawa wong tuwa ning isih kesasapan jiwane iblis. Isih kesasapan tumindak akara Budi Candala. Nek kabeh mau ya mestine ora saka Pati Seguni karo Begawan Juna. Ana sing luwih akara murka ya kuwi Ratu Kestina jenenge Prabu Duryudana. Sesembahane Seguni karo Juna kae. Kae ming alat kae ming sarana. Wah dene iki duweni watak elek kuwi Prabu Duryudana. Ya, lah kok dadi tekan semono. Mesti wae ana rasa kuwatir saka penggaweane si duwe Prabu Duryudana. Nggone Gatot Kaca bakal dadi ratu ana ing negara iki dadi kan. Iya. Mestine si dhuwur Prabu Kestina kuwatir. Apa? Kuwatir. Kuwatir. Ya kuwatir. Jroning ati kepitil-kitil. Saka gedhe rasa kuwatir wau. Wedi yen to. Ya kuwi Gatot Kaca iso mumbuhi kekuwatane para Pandhawa. Rak ngono. Iya. Tuwuli utusan Juna karo Seguni mbok menawa kaja-ajai penggalih Kakang Brajadanta. Sajake pancen ngono terus. Saiki aku tak nanting atine Kakang Brajadanta mesti karepmu piye? Nek niatku pengen ngelingake karo Kakang Brajadanta. Nek sampeyan ngelingake kliwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit Semalang Suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Ya jagat mangestu ngoro. Muga ngayomana marang Kadipaten ing Glagah Tinulu. Kadangipun Kakang Yai Brajalamatan apa dene sira Yai Brajawikalpa sawetara hayu ndadekake kagiat jeneng para siadi ingsun biji ana ing ngarsanipun Kakang Yai Brajalamatan lan Brajawikalpa. Lho namit pasang Kalimantabi tinebena ing lodoni dumawaing tawang tuwang Kakang Adipati Wanter sabda pangandika paduka misidating ingkang rayipun Brajalamatan miwah Brajawikalpa kepareng ingkang rayi jumadung dawuh pangandika paduka Kakang Adipati Yai kadangipun Kakang Hiyo Kadiparat Raga Siadi ingsun percaya minangka dadi badal wakil Sun Pranata marang Kadipaten ing Glagah Tinulu. Nyawa-nyawa jimat kula Kakang Adipati menawi paduka ndang bapta rakiting Kadipaten sadaya mboten badhe anguji wani. Para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa bangsa ing Kadipaten Glagah Tinulu. Medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegeraken ulah kridaning aprang. Sawanci-wanci Kadipaten katemping parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Kakang Adipati ngerayi kekalih putung sumangga kabandhemna remuk sumangga kasawurna Allah nun inggih Kakang Adipati kadangipun Kakang Brajalamatan lan Brajawikalpa banget gawe bombong penggalingipun Kakang ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan mrayogakno mila ngadheng ngarsanipun Kakang Yai kadangipun Kakang Brajalamatan lan Brajawikalpa. Iya
namung dalan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kekalih mugi kunjuka ndak tampa gawe gedhe penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana Brajalamatan lan Braja Wikalpa kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan inggih kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan kakang Adipati tatanen kang podhang gantung sipo dina samengko kersasat kaya dene kejugrukan wukir sari klepaning samudra madu ing atase sak kadipaten Glagah Tinulu Kerawan piyayi luhur ya kuwi Rekina Patih Arya Sengguni lan bapa Prabandurna ing Sukalima mula aja ngantul ing padha saur manuk jeneng pun Kakang Nedya nyugata kelawan rawuh pepunden sakarone Yayi Brajalamatan lan Braja Wikalpa menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula mratakaken mring sagung para kawula lan ayaka ing kadipaten Kakang Adipati Yayi Brajalamatan lan Braja Wikalpa iya nun mangke bapa Penembahan Sarawa paduka bapa Penembahan Durna ing Sukalima ingkang putra pun Brajadenta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka bapa Penembahan Durna sesembahan kula bapa Penembahan ing Sukalima bapa Penembahan pengayoman kula bapa Penembahan Durna astaka swala sira berdaba swal gembel semorante hawela kula nuwun inggih nak Mas Brajadenta sampun kula tampiaken ya bombong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima sasampunipun kula nampi pasegat paduka anak Mas Brajadenta ing Glagah Tinulu tansah pinanganing kawidadan ing sambikala sawanipun ing bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki ing sambikala namung kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Mas Brajadenta nggih anak Mas Brajadenta ing Kadipaten Glagah Tinulu kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah bapa Penembahan oh inggih sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu ri kalenggan sakmangke menika nggih Rekina Patih Arya Sengguni katuran karaharjan rawuh jengandika Rekina Patih Arya Sengguni wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu ri kalenggan sakmangke Paman Arya Sengguni kawula nun nggih nak Mas Brajadenta tansah pinanganing kawidadan ing sambikala anggen kula sowan sarengan kan Kakang Penembahan Durna namung kepareng ingkang ngabdi kepatihan ngaturaken salam taklim kunjuk ngersanipun Sang Adipati Brajadenta ing Glagah Tinulu nggih Sang Adipati Brajadenta sampun kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasecakno anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang ngabdi kepatihan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu niki lenggan sakmangke nggih nak Mas Brajadenta saestu hadamel kagiat raos sing manahipun ingkang putra dene janur gunung kadingaren teka bapa Durna kelawan Paman Patih Sengguni kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu sampun aturaken ing ajeng persasat kadidene kejugrukan Wukir Sari klepaning samudra madu pindhanipun Kadipaten Kedawan Kanugrahan dene rawuhipun bapa Durna tuwin Paman Arya Sengguni wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu ingkang menika wonten tuwa tandha pitaken salebeting manahipun ingkang putra pun Brajadenta menapa to sababipun dene jengandika kepareng rawuh bapa Penembahan Paman Arya Sengguni upami wonten dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Ngastina tumuli kula aturi paring pangandikan kula nedya nganglungaken jangga nelingaken karna nanging menawi rawuhipun bapa Durna tuwin Paman Sengguni menika wonten bab pribadi ingkang badhe dipun ngendikaken ingkang putra pun Glagah Tinulu mboten badhe amangro tinggal kula ugi badhe kepareng
nyadong timbalanipun Bapa Penembahan Durna tuwin Rekena Patih Harya Sengguni Bapa Penembahan gendhek lekuduk soal gimbal semorante hawela sampun ngantos wonten panyokra bawa ingkang boten tumrap soalipun ingkang Bapa ing Sokalima menika nggih estunipun nadyan awis-awis ingkang Bapa menika sowan wonten ing Kadipaten Glagatinulu nanging nyatanipun antawisipun Ngastina lan Kadipaten sambet pas derekan wiwit ing ngasta negaring Ngastina menika sinuwun Prabu Pandudewayana antawisipun Ngastina lan Pringgondane menika kalih ngatunggal tiganipun ngemor inggih menika negari ing Wirata kasinggihan mekaten nyambet supados samangke sampun ngantos pedhot pas derekan antawisipun negari Ngastina lan Pringgondane nadyan samangke ingkang gadampar menika anak Prabu Ngastina nanging pangraosipun ingkang Bapa ing Sokalima dhateng anak-anak kula turasipun Salanta Prabu Trembaka menika sampun kados dene anak-anak kula piyambak mila mboten nama aneh menawi kula menika jejeripun tiyang sepuh tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula ing Glagatinulu syukur nggih bombong raos manehipun tiyang sepuh kados ingkang Bapa ing Sokalima dene nyumurupi dhateng kawontenanipun anak-anak kula ing Glagatinulu menika tansah pinayungan juwananing Wang Mahanasa matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa kepindhan Bapa Penembahan Durna dene mekaten biya sing pangandika paduka kejawi saking menika nggih estunipun anggenipun ingkang Bapa sowan wonten Kadipaten Glagatinulu menika wonten dawuh timbalanipun anak Prabu Ngastina ingkang badhe kula aturaken dhateng jengandika Nak Mas Brajadenta nanging sampun ngantos kaduk ati kajeron penampa mboten wonten pandangun tuwin mboten wonten dawuh ngendikanipun anak Prabu Ngastina mangke utuh dhateng jengandika Nak Mas Brajadenta babar pisan mboten estunipun namung nakyenaken dhateng pekabaran ingkang sampun berta mbok bakul sinambi ora pawarta binandunging Karna menapa dipun ngendikaken Adipati Harya menika kepara saestu kejawi tuwi dhateng kawidatanipun Nak Mas Brajadenta sakadang-kadang kula warga ing Glagatinulu mriki ugi wonten dawuh timbalanipun anak Prabu Duryudana ingkang badhe kula aturaken dhateng ngersanipun anak Mas Brajadenta wonten dawuh pangendikanipun Koko Prabu Ngastina menggah menapa dawuhipun sinuwun Ngastina sadèrèngipun ingkang Bapa munjuk atur menapa dipun parangaken wonten palilah paduka Nak Mas Brajadenta kepareng radi majeng anggen kula ngabiyantara supados sampun ngantos duna dungkap panampinipun Nak Mas Brajadenta dhateng aturipun ingkang Bapa ing Sokalima kula sumanggaken Bapa Penembahan Durna purba wasisa wonten asta paduka Bapa Penembahan ing Sokalima Penembahan hendrah ingkang baswarum siling samirana mrih sekar kadung ngas gandanya maweh laras renaning driya
sing manah kula depi tamiti balanipun Bapak Penemban Durna bilih paduka badhe ngendikaken dawuh pangendhanipun sinuwun Prabu Ngastina Bapak Penemban kaselak lan kumacelu raos sing manah kula nyumurupi menapa ing dados dawuh timbalanipun sinuwun Ngastina kepareng paduka Bapak Penemban hamba Barana ingkang sejati dhateng ingkang putra ing lagati nulunipun Brajadenta menika ngaten nggih Ger mboten anak Brajadenta menika nandhang kalepatan tumraping negari Ngastina menika babar pisan boten ugi anak Prabu Ngastina menika mboten badhe matedhakaken kanugrahan tumrap ndika sakula wangsa menika ugi mboten namung badhe kula tanjahaken wonten sanipun anak Brajadenta menika namung babagan pawarta ingkang boten tombok pakul sinambiwara ingkang sampun sumebar saindenging jagat menika persasat ngantos keberbeken dhateng wawarta menika kala wau inggih babagan menapa kepara saestu bilih pajar wulan ngajeng menika ingkang Mbakyu inggih menika pun Dewi Arimbi badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negari ing Pringgondani nggih pawarta ing mekaten menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pawarta ingkang sampun sumebar menika kepara saestu menapa menika namung damelanipun para kawula ingkang nyebaraken dhateng pawarta ingkang boten wonten nyatanipun nyuwun pamunten Bapak Penemban estunipun menapa ing sampun paduka dawuhaken menika kepara saestu mboten dangu malih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe jumenengaken anak kula pun Gatotkaca lenggah wonten ing praja Pringgondani nglintir keprabonipun Kakang Prabu Arimba Sawarga pawarta menika kala wau mboten ambut wonten kandhep wonten ing pekabaran nanging kepara saestu Bapak Penemban menawi mekaten nyata saestu tutu kula Gatotkaca badhe lenggah dampar keprabone Pringgondani kasinggihan mekaten wonten menapa dene wonten pandangun mekaten saking Bapak Penemban Durna tumrap ingkang putra ing Glagati nulunipun Brajadenta mboten menapa-menapa nggih mboten menapa-menapa estunipun kula namung nanjaken babagan pawarta menika kala wau ewadene pawarta menika kala wau saestu leres jejeripun tiyang sepuh kados kula menika namung mengestoni dhateng jumenenganipun putu kula pun Gatotkaca mengestoni dhateng jumenenganipun putu kula Gatotkaca syukur bagih dene negari Pringgondani samangke sampun wonten pengayoman ingkang badhe mranata sagung para kawula dasih sak praja ing Pringgondani menawi mekaten leres Gatotkaca badhe dados nalindra wonten Pringgondani kasinggihan mekaten paman kula nuwun sewu nggih kula mboten badhe ngucik-ucik dhateng katentremanipun tiyang-tiyang utawi kawula Pringgondani miwah nayaka ing Pringgondani nanging menapa sedaya menika sampun kapenggalih ingkang langkung permati liripun kados pundi paman kula sajenar dawuh mekaten mergi ngaten kula menika sampun dados patih menika sampun puluhan warsa utawi puluhan taun kula menika dados patih wonten negari Ngastina kula menika ngertos pranatan tumraping praja menika kula nuwun sewu menawi wonten satunggiling nalendra ingkang seda ingkang kedah gumanti keprabon inggih menika atmajanipun ingkang Pambayun namung mugi dadosna ing kawuningan menawi wonten satunggiling nalendra ingkang sampun pangkat wonten ing Ngurut Kasedan Jati mongko nalendra menika dereng kagungan putra tegesipun ingkang gumanti keprabonipun inggih menika kula nuwun sewu kadangipun ingkang tinemu sepuh nuwun sewu nggih sak surutipun Prabu Tremboko menika kula nuwun sewu ingkang dados nalindra Prabu Arimba menika sampun cocok menika sampun gathuk lan sampun manut dhateng pernataning praja sak sedanipun Prabu Arimba monggo Prabu Arimba dereng kagungan putra kula nuwun sewu medal pernatan pundi kok ingkang lenggah dampar Gatotkaca menawi ngantos sak mangke menika Pringgondani menika nerak pacak nerajang pernataning hukum praja negari Pringgondani menapa boten badhe nampi welaking Jawata menapa boten badhe nampi bebenduning Jawata menika ingkang angka setunggal ingkang angka kalih kula nuwun sewu ingkang Mbakyu Dewi Arimbi menika nuwun sewu lho nggih menika putra tinemu wadon utawi putra ingkang tinemu mijil pawestri
Monggo nuwun sewu, wong wedok menika mboten gadahi warisan menapa-menapa. Wong wadon menika mboten gadahi warisan menapa-menapa. Lah kok Cumantaka nglungguhake kula nuwun sewu. Nglungguhake Gatotkaca wonten negara Pringgondani menika entuk pakone sapa, manut pernatan sing ngendi? Kula nuwun sewu lho. Menawi ngantos menika mangke mboten dipun emutaken nek ora dielikke nek ana dukaning para dewa nibake bebendu ning negara Pringgondani sing salah menungsa siji sing ngrasake kawula sak negara Pringgondani ya ngono to Kakang ngono ketoke lho kok ngono ketoke sampeyan iku tekan mriki rak pun ngerti to dawe napa kok malah sampeyan nuwun sewu malah mengestoni menika kula nuwun sewu minggu dalan sampeyan kudu tetep karo kewajibane ngoten lho nggih kula nuwun sewu kula menika namung leresaken Kakang Dono pripun coba mang nambahi nggih napa sing dikendikake Adipati kok para saestu cocok kula menika ugi sampun sepuh derek minangka dados pujangganing negari Ngastina kula maos piyambak wonten ing Wreda pernatan hukum tumraping tiyang dados Narendra menika pancen kepara ngaten menika kok nggih paesaestu ingkang nami putra ingkang mijil kakung menika nggih gadahi hak warisan tumraping Praja Pringgondani nanging menawi putranipun Prabu Trembuk ingkang mijil pawesti menika pun ingkang Bayu Dewi Arimbi menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari Pringgondani menawi ngantos Arimbi menika njumenengaken Gatotkaca menika kula nuwun sewu menika nerak pacak nerajang perbatang nerak dhateng walaring pranatan hukum negari Pringgondani menika leres ngendanipun Adipati Haryo Sengkuni mila sawanipun ing Bapak Sukanipun wonten Glagah Tinulu menika namung ngemutaken sampun ngantos sak mangke dewa menika maringaken bebendu dewa menika maringaken welaing Jawata ingkang tumanduk wonten Praja Pringgondani ingkang ngraosaken rekaosipun para kawula sak negari Pringgondani inggih kula nuwun sewu kula menika gumun dengan panjenengan lho Ger panjenengan menika putranipun Prabu Tremboko ing atase kok dadipun lenggahe denipun Gatotkaca kok panjenengan mboten ngemutaken dhateng Kang Bayu kok panjenengan mboten ngelingaken dhateng Kang Bayu menika kanthi dasar menapa nggih sepisan kula menika estunipun gesang mboten kabondo wonten ing bondo donya mboten kabondo ing derajat pangkat kula menika mboten blereng dhateng kamukten mila menawi babagan kamukten menika kula kewakaken kula sampun sumpah prasetya kula mboten badhe milik negari Pringgondani lan sumpah menika kula aturaken dhateng resanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi kula mboten badhe milik negari Pringgondani sumangga anggenipun badhe murba masesa negari menika kula pasrahaken dhateng pun Kakang Mbok Ayu Arimbi tur dasaripun tumrap kula menika sampun pas lho pas perkawisipun Kakang Arimbo ingkang dados Narendra wonten negari Pringgondani pejah dening Raden Werkudara tegesipun ingkang saged bedah negari Pringgondani menika Raden Werkudara mila negari sakukupanipun menika wonten Purbawasisanipun Raden Werkudara menika sampun trep lan sampun pas Gatotkaca menika anakipun kadang kula sepuh Raden Werkudara mila menawi Raden Werkudara menika badhe nglenggahaken anakipun wonten negari Pringgondani menika tumrap kula sampun trep medal ingkang pundi Panjenengan sewu trep lan boten menika gumantung saking pundi anggenipun badhe Mas Paosak utawi saking pundi anggenipun nyawang inggih Werkudara menika saged menang kaliyan Keraka Ra Prabu Arimba nalika semana pancen ngendikanipun para sepuh sapa sing iso bedah negara mateni ratu ngukup negara menika leres panci wonten seratanipun kados mekaten menika ning jumenengake Gatotkaca wonten negari Pringgondani menika akal ukile Werkudara akal ukile Werkudara ingkang pundi akal ukilipun Werkudara anggenipun badhe blengket negari Pringgondani nek Gatotkaca dadi ratu nang Pringgondani teges negari Pringgondani ingkang wiyanipun kados mekaten menika dados kukupanipun tiang-tiang Ngamarta nadyan Gatotkaca dados Narendra ning dados jajanipun negari Ngamarta tegesipun Ngamarta menika kanthi pawadan Gatotkaca ngukup kesugihaning Pringgondani ngukup wadyabala Pringgondani ngukup masyarakat Pringgondani coba kula trimo kalih Werkudara niku pancen pinter bocah pancen pinter kula niku dadi gurune nganti bingung mulang Werkudara niku tak kae ilmu apa bocah pintere ora jamak mula
sampun satrepipun menawi Werkudara menika lajeng gadahi iga pertikel jumenengaken Garutaca. Aja nganti ana moga-moganing kadang putra Prabu Tremboko. Inggih menika Mas Brajadutta Brajamusti lan sedayanipun akhiripun badhe kepengin dados Nalendra. Sadurunge panjenengan menika nggadahi krentek kepengin dadi ratu, Werkudara ndhisiki jumenengake anake lanang. Lho apa ora edan Werkudara menika? Inggih. Menika akal ukule Werkudara. Ngamarta kurang sugih, ngamarta kurang wadyabala, terus jumenengake Garutaca supaya Pringgondani sing gedene semene ngenten mriku dipun kukup dening para Pandhawa kanthi lantaran Werkudara jumenengake Gatotkaca. Pancen Werkudara kanthi menika sampun pidak jempol ngetek seranggon nebu sakuyun. Ning Mbak Yu menika mboten krasa, ning Mbak Yu menika mboten ngertos nek men dienggo alat. Kok campur-campur bahasamu, Ben? Men dienggo srana ya kuwi mlengket negara ing Pringgondani. Oh, kula nuwun pamunten, Ger. Kula nuwun pamunten. Pringgondani menika wiyar lho. Pringgondani menika menawi dipun tandhingan negari Ngastina menika irib-iriban dinga piliya. Negari Pringgondani menika wiyaripun meh sami kaliyan negari Ngastina. Mila nalika sugengipun Prabu Pandudewayana menika negari wiyar piyambak menika namung kalih, Pringgondani lan Ngastina. Menika boten wonten ingkang nyameni. Samangke negari Pringgondani sampun tilar dening Prabu Tremboko. Tumuli Ngastina dipun lenggahi dening anak Prabu Duryudana. Pandhawa ora duwe kekuatan madhep dadi ratu-ratu cilik teng negara Ngamarta. Ning pritikele goe pancen pinter-pinter. Tumuli negari Pringgondani badhe ditadosaken setunggal kaliyan negari Ngamarta. Menika igihipun Werkudara. Menika igihipun Werkudara. Werkudara menika ora inggih siswa panjenengan biyen. Sakmenika sampun lulus. Kula wis anggap murid. Merga sapa wis dadi muridé Begawan Durna, nek pintere meh ngungkuli Durna, ora tak anggap murid. Tak anggap mungsuh. Mekaten inggih. Menika sababipun menapa? Mergi kula menika ngeman dhateng Mas Brajadanta. Oh, panjenengan menika dos pundi to, Ger? Kula sampun kebacut sumpah kalian Kakang Mbok Ayu Arimbi mboten badhe nuntut negari Ngastina, mboten badhe nyuwun negari Pringgondani. Kula pasrahaken dhateng Kakang Mbok Ayu Arimbi. Dados panjenengan ugi kabanda dhateng sumpah. Inggih. Nuwun sewu. Wong urip kok wedi karo sumpah. Mandya sumpahe wong menungsa urip ing alam padang menika nuwun sewu. Kula kali Adipati harus wis bosok wingi-wingi. Nggih, Dik. Nggih. Rasa nyontokke wong liya ndak malah kleru. Contone kula kali panjenengan. Panjenengan niku lek sumpah ping pira wae nyatane iso gleleng bisa dadi patih. Nggih. Kula ya wis sumpah kula balik nyatane isih dadi pujangganing negara Ngastina. Lho, wong ming sumpah kok dipercaya. Panjenengan ora usah wedi karo sumpah. Ora usah wedi karo sumpah. Sumpah menika nek atine ora tulus nika, lek sumpah ya ora tekan batin. Menika mboten badhe pikantuk dosa menapa-menapa. Mekaten. Nggih. Tur kula ya ngertos sumpah panjenengan menika mboten lahir batin. Amargi panjenengan anggenipun sumpah menika krana kodhong penggalipun nyumurupi teng neraka seda. Tumuli bingung. Lah, posisi bingung kados mekaten mereka. Jian. Rumangsaku Kakang Durna kok omong kok ya. Mboten apa-apa, Adipati. Indonesia, Jawa mboten apa-apa. Sing marahi MC-ne kok. Oh, nggih. Wau nggih campur-campur kok ora tertib. Nggih. Posisi panjenengan kados mekaten nika. Menika tumrap kula sampun trep menawi panjenengan menika oleng. Oleng. Penggalipun mergi mboten jenjem. Tumuli wong bingung, wong kisruh atine, wong ora tentrem atine menika gampang nibake sumpah. Gampang nibake sumpah. Ning sumpah wong sing ora tentrem atine menika mboten tinampa dari panguwasaning Gusti. Dadi panjenengan mboten sawedi, wis tau tate sumpah karo ingkang Mbak Yu Dewi Arimbi, nek ora kepengin ngukup negara Ngastina, ora kepengin dadi ratu nang negara Ngastina menika mboten apa-apa, mboten apa-apa. Dilanggar ora apa-apa. Diterjang mboten apa-apa. Inggih. Mergi kula menika nggadahi ilmu sing nerjang sumpah ning ora iso bakal kena dosa. Ngelmu apa? Sumpah apa? Sumpah apa? Aku gumun. Menika wis to, Dik. Nggih. Inggih. Mila panjenengan sampun ngantos ngiklasaken lho. Negara tinggalane wong tuwa. Sakmenika ngaten, menawi panjenengan dereng saged menggalih. Kang Rama menika sedanipun kaliyan sinten?
kalian Prabu Pandu Dewayana ingkang ngraka sedanipun kalian Werkudara Werkudara anake putranipun Prabu Pandu Prabu Arimba putrane Prabu Tremboko antaning sing tuwa karo sing anak sing bocahe wis ora rukun cecok menika sampun dipun takdiraken sampun dipun kodrataken menawi turasipun negari Pringgondani kaliyan turasipun negari Ngastina turasipun Prabu Pandu menika mboten saged rukun mboten saged manunggal mboten saged dados tunggal ngoten lah menika ada-adane si Werkudara karo sing wedok aduh masa kok kaya bebek lho karo sing wedok kalian garwanipun inggih menika Dewi Warimbi sing kepengin ngrukunake turasing Prabu Pandu karo turasing Prabu Tremboko nek mboten iso kridane ngatitanku mbedang gudak-gutaning pasti budi dene manusa tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa arep kaya ngono pambubane manusa ora iso ngowahi kodrating sing maha jagat utawa sing maha urip inggih panjenengan dos pundi to kan Pringgondani sugihe kaya ngene kok meh diwenehke wong Pringgondani sing jembare kaya ngoten kok karo nuwun sewu sing sejatose turasing mungsuh Gatotkaca menika turuning mungsuh ya bener Gatotkaca menika turunipun Prabu Tremboko ugi ning ra metu wong wedok tegesipun mboten sah ingkang sah menika Gatotkaca menika turunipun Prabu Pandu mula digunakake Werkudara supaya mblengket negara Pringgondani supaya aja nganti negara Pringgondani menika ingkang lenggahi turasipun Prabu Tremboko wah pancen licik tenan Werkudara kok mau neng kene Werkudara gecek sirahe ta rumangsaku kok nek ora ana wonge kaya ya kaya arep didak-idak oke lho nika saestu arep murid kula ning nek sipate kaya ngene kula mboten seneng nggih Pak nggih pancen nggih estu menika kula menika lho Ger kula menika umpama dipun tanting Begawan Durna urip ning alam padang sing dijoko utawa gegayuhanmu apa kula menika mesti kepengin dadi ratu lho wong dadi ratu kok ora gelem dadi ratu menika lenggah dampar sinembah sanganing para wadyabala sapa-sapa nyembah sapa-sapa ngaosi panjenengan tindak kemawon dipun payungi dipun irit wadyabala sapa-sapa nyembah damaan wenang reh para kawula sak negara Pringgondani lah kok negara Pringgondani ajeng dilenggahi Gatotkaca terus panjenengan menika nuwun sewu wong tuwa karepe didak-idak sirahe karo bocah nom Gatotkaca menika dereng umur Gatotkaca menika dereng dumugi yuswanipun ya to nek Gatotkaca menika pinter mangreh para kawula sak negari Pringgondani nek duna dungkap angripun mangreh para kawula apa ora sampeyan menika ngiklasaken negari Pringgondani menika wujuding praja ingkang boten tentrem boten ayem merga nggone Gatotkaca nggula mentah praja ora jegos ora iso gawe tentreming para kawula inggih panjenengan mboten mengali kok Ger kula trima kalih selagine Durna niku nek ditanting kepengin dadi apa Durna niku sing kula cita-citake dadi ratu wong dadi ratu niku penak panjenengan dahar kantun apa menapa-menapa kantun apa sing dadi jeneng wong dadi ratu kuwi menang garwa widodari utawi putri langkung saking kawandasa lho apa ora dan piye ayo apa ora sempal boyoke menapa panjenengan boten mbayangaken panjenengan lenggah wonten ing Praja Pringgondani menika tumuli kiwa menika putri 10 tengen putri 10 lho wah moncer nggih ta Dewate nggih nggih Bapak mboten remen penggalipun. Monggo ayu-ayu. Sing kira-kira elek pateni. Ratu nggih Nalendra menang gawe Purbawasesa ana negara. Kira-kira milih Prameswari ketoke ayu bareng didandani elek pateni. Golek meneh. Nggih ta, Pak? nggih nggih Mangke to? nggih kula wis muni nggih Mang nyuwuhi omongan kula. nggih kula suwukane ampun kuwatir Menika nggih. Lah kok panjenengan namung dipun badhe dipun dadosaken mate, nggih to? kaleresan Panjenengan namung badhe dipun dados pate ki pangkat apa? Pate menika nuwun sewu, pangkat apa kula tak nyuwun pirsa. nah jan ora penak ning ati Niki nggo contoh meneng mawon. nggih Saorane Dipati Brajadenta menika dados Nalendra sasedanipun Prabu Arimba. Prabu Arimba boten kagungan putra sing kudu lenggah jampar gedangkrang sila tumpang mangreh para kawula sak Pringgondani menika Adipati Brajadenta dudu kok Gatotkaca bayi wingi sore candhaan
lungguh sila tumpang kendangan dengkul anggepe pringgotan iki gone nenek moyange Garkaca menika menapa piwun Bojleng iblis anak padha jek-jekan. Ora dalah. Lah kok tadi tekan dina iki ana priyayi ngarang Brajadenta. Matur sembah nuwun Bapa Prambaduna Dinijeng Andika sampun netangi dhateng raos kula. Anggenipun pinten-pinten warsa tilem boten gumregah. Malah kula ngiklasaken negari tilaranipun tiyang sepuh kula dhateng pun Gatotkaca ingkang boten gadhahi hak warisan tumraping negari Pringgondani. Mila sareng kula midhangetaken sabdanipun Bapa Durna bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Najan namung sedumuk jembaring bathuk najan namung saknyari jembaring bumi. Gatotkaca kena lungguh dampar negara Pringgondani wis gumlundung silahe Brajadenta. Panis sawang ora kuat. Ngaten menika nggih, ngaten menika. Tegesipun panjenengan menika setunggiling putra Narendra ingkang gadhahi adeg-adeg. Mboten gampil rubuh gedang. Mboten gampil masrahaken kawontenanipun negari Pringgondani menika dhateng Kang Mbakyipun Dewi Arimbi wong wadon ingkang cumalena. Wong wadon ingkang derajat sapenake dhewe. Ninggal karo sedulure. Mukteke karo anake ning kanthi bebanten sedulure dhewe. Lho, menika wong wadon sing kepiye? Inggih. Ora pantes dadi wong wadon. Kasinggihan mekaten. Oh, syukur-syukur nggih menawi panjenengan sampun emut Purwadasina. Lah nyono babar pisan kok omongan sampeyan kok mandi. Kula kanteni japa mantra. Oh. Japa mantra napa? Kulhu balik. Napa sing kula omongke bakal balik wonten atinipun nak Brajadenta mula kula matur menika kala wau mboten ming matur ning pancen kula kanteni aji jaya kawijayan guna kasantikan guna kasukan uragan. Nggih. Anak Mas Brajadenta sampun emut Purwadasina. Syukur. Lajeng keparengipun Bapa Prambaduna kados pundi? Menika sampun badhe tumapak ing damel. Jumenenganipun si Gatotkaca upama ngelekake karo wong tuwa mesti mung dianggep wong sing ora sarujuk karo penemune Dewi Arimbi. Lajeng keparengipun napa mboten antuk prayogi menawi lajeng ampiak awur-awur kemawon. Tegesipun ampiak awur-awur kados pundi? Panjenengan madheg raman wonten negari Pringgondani. Gatotkaca ing putra dipun sumbari nek Gatotkaca ora gelem mudhun saka dampar. Apa kelakon negara Pringgondani dibedhadekke banjir getih. Nek perlu ngaten kemawon nggih. Nadyan wonten kadang-kadang panjenengan kadang brojo sing ngewahi karo Gatotkaca. Sampun ngantos gagas sedulur. Mungkin arep ketekan penjangkane aja nganti gagas tangga teparo, aja nganti gagas sedulur, aja nganti gagas kanca. Kanca sedulur tangga teparo nek arep nyrekal gegayuhan dideg sirahe. Inggih. Singkirke. Nggih ta, Dik? Leres. Singkirke utawa dibunuh. Iya. Nggih. Anjen bener. Lho, niku mepar ketekan sediane wong sebabe. Nggih. Napa-napa niku nek digayo, mengko anggere ketekan sedulur, ketekan kanca, kaya aja ngene. Kowe nek ngene kok ndak kaya ngono, kowe nek kaya ngono ndak kaya ngene. Manut lah, gegayuhane cabar ra kelakon. Inggih. Wong eleke iki gampang, ning kon nglakoni ora bakal iso nglakoni. Kasinggihan pancen bener. Leres nggih. Menawi panjenengan mboten mentala, panjenengan mboten badhe ketekan panjangkanipun. Nggih, kula namung sadermi nderek. Yen pancen Kakang Mbok Ayu Arimbi ora njugarake Gatotkaca dadi ratu wonten negari Pringgondani. Aluwung badhe kula ikhlasaken pejah kula ndepani bumi kelahiran kula negari Pringgondani. Kaya badhepun jak-jak dening lare wingi sonten ingkang nami pun Gatotkaca Prambaduna. Laras. Ngaten menika kedah mentala Gatotkaca ora mathuk pateni. Arimbi ora mathuk pateni. Werkudara melu-melu. Lah iki sing rada angel. Werkudara niku murid kula. Nek nak Mas Brajadenta mboten wani mateni Werkudara kula pateni. Weh. Aja kok Werkudara, listrik tak pateni gampang kok. Nggih.
Aja kok listrik tawone tak pateni gampang. Golek intupe. Ah. Mengke niku nggene waluya. Oh nggih nggih. Ampun ditokke sang. Nggih. Sinten ingkang badhe badhe dados pepalang rawi-rawi rantas malang-malang badhe kula putung Pramban. Rikat lampahing rata tanpa antara pateng saka ning argaram kang tumingal. Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos mangkah sang Brajadanta ingkang mletek nenggih ingkang rayi sang Brajamuci Sumawana sang Kala Bendana minggah pendhapi ing Kadipaten Glagah tinutur pepeh pindha sata mentarangan. Mendalong tolanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta kaget sowaning adikku Brajamusti padha kanthi harja sowanmu Yai Brajamusti. Ya Kakang tansah pinaringaning kawitadan niring sambi kala sowanku adoh saka Rubeda. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Brajadanta tak tampa siadiatur bekti. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem ndadekake jimat Kala Bendana adikku cah bagus. Padha raja sapraptamu Kala Bendana. Iku pamujine Kakang Brajadanta slamet tekaku niring sambi kala. Aku kepareng ngaturake sembah subuh kepingin bekti katur ya Kakang. Ya aja kesusu ora Kakang. Pangestunipun Kakang Tampanana tak gegem dadake jimat paripe. Ya rada kaget bareng aku mlebu ning Kadipaten Glagah Tidulu. Kaget perkara apa? Kana swasana sing aneh-aneh. Ngane-aneh bab perkara apa? Aku kelirik kok kaya ana rawuhe Penyebaduna karo Patih Sekuni. Iya, apa tok timbali? Ora. Rawuh saka karepe dhewe. Iya, Kala Bendana. Ya syukur tegese jekali kadek duwe kulawarga trah Prabu Baku Trembuku. Iya. Nih yo hati-hati yo Kang. Hati-hati perkara apa? Duna karo Sekuni iki cangkeme elek. Arepa pendhita, arepa patih.
nek kae dihormati ping nang Kestina nek nang jabane Kestina ae cah cilik-cilik wis ora seneng iya kula nek ora rawe piyai loro kae nek ana pengendikane mbok saring mbok teliti aja mbok dahar wutuh mengko ndak ora apik kedadeane ya kan iya sedang lu iya aku ora bakal ndahar wutuh mergo wis akeh wong-wong sing maune apik dadi elek mergo saka cangkeme wong loro kae kanan sing tentrem dadi rusak kanan sing rukun dadi cokrah mergo lambene wong loro kae arep kae pendhita sing putih ming serbat karo ketune ning atine lecek iya lho kula hati-hati ya Kang iya prayoga nonggon mulunggu wis ora kurang prayoga nderekke Kakang Braja Musti sowan kesane Kakang Braja Denta iya kala bendana prana ndok nggih Kakang Braja Musti ana dawuh timbalamu apa Kakang Braja Denta para kaki Yayi ndak paringi purba wasesa matura marang panjenenganipun Kakang sowanmu wis saka pribadimu dhewe apa diutus dening Punden Pandhawa apa diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang sepisan aku ngaturake sembah pangabekti ndungkap angka 2 sowanku diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi ingkang wigati nanjihke kelawan Kakang Braja Denta jalaran dina ingkang kepungkur Kakang Braja Denta wis ngendikake yen to ikhlas negara Pringgondani bakal misuda Nalindra Anyar ya kuwi anakku si Gatotkaca malah nalika semana Kakang Braja Denta wis aguh ngembani lenggahing Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani srana Kakang Braja Denta kuwi magang dadi Wrangkanata mula gandeng ki kakeh para Nalindra Brahmana Raja Nerpati ingkang wis padha makuwon ana ing projeng Pringgondani sedaya para kadang uga wis padha rawuh mula mung kari ngenteni Kakang Braja Denta dina iki durung kepareng rawuh ana ing projeng Pringgondani tumuli aku didhawuhi dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya sumusul marang Kakang Braja Denta mula sowanku dina samengko iki mung kepengin nganti bebarengan sak lakuku tindake Kakang Braja Denta tak derekake sowan ana ing Pringgondani ngestreni Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani Kakang Braja Musti ana dawuh apa ya perkara kabeh aturmu wis ndak tampa nanging perkara budalku marang Pringgondani kosik Yayi apan wis watara suwe pun Kakang ora sak pejagung lawan Siadi ana ing penggalipun Kakang tan bangkit pinambeng dina samengko ana tetamba nggone Siadi sowan ana ing projeng utawa Kadipaten Glagah Tinulu sadurunge kowe karo aku budal nang Pringgondani Yayi ndak kanthi ora ketang sethithik ayo padha jejagongan rembug perkara bab ingkang wigati tumrap apa tumrap negara ing Pringgondani samengko wis ora bakal gotang wis bakal ana ratu ingkang mangreh sangganing para kawula Pringgondani bakal antuk pengayoman uripe bakal saya temata merga direh dening anakku Gatotkaca mula saiki aku tak takon karo kowe Kaki Wangsul titis ya Kakang arep dawuh apa Pringgondani kuwi darbeke sapa Pringgondani iki kagungane Kanjeng Rama Trembaka Sawarga sak sedaning Prabu Trembaka sing dadi ratu Kakang Arimba sak sedane Kakang Arimba negara Pringgondani ora ana ingkang lenggah dampar aku tak takon karo kowe iki anake Prabu Trembaka aku putraning Kanjeng Rama Sawarga mestine winelok babakan ngelmu tata kaprajan iya aku saiki tak takon karo kowe ngendi eneng jamak lumrahe ana anak putra Nalindra ingkang tinemu wadon tumuli peputra lan anake mau lungguh dampar
apa kaya ngono ku ora nyalahi marang pranataning Projeng Pringgondani, malah ora ming Praja Pringgondani, nanging kabeh negara ingkang gumelar ning jagat mau padha mastuti sarta ngestu padha marang pranataning hukum negara ingkang wis dicathet dening para pujangga. Mula babagan perkara iki wajib tak petung perkarane nggo napa yen nganti mengko wani padha nerak pacak nerajang pewaler para Pringgondani entuk pelaing Jawata sing ngrasake ora mung Gatotkaca nanging kabeh kawula sak Pringgondani melu ngrasakake angka loro. Wong dadi ratu ki wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis baji ning negara ki ning pundhake ratu. Wong dadi ratu kuwi ora gampang ngayomi wong sak negara. Monggo Gatotkaca kuwi bayi wingi sore. Gatotkaca kuwi durung tutup umure, durung komplit yuswane. Yen nganti tumpang saka ning asta bawat perintah negara Pringgondani, apa ora jeneng kowe karo aku nyengsarake kawula sak Pringgondani. Mula babagan kani pawadan kaya mengkene iki mau tak petung nggonku nyarujuki Gatotkaca ngore dadi ratu ning Pringgondani. Bareng tak gelar tak gulung tinemune apa ingkang bakal tak tindakake mau kleru nggonku nyengkuyung lawan Gatotkaca ngore dadi ratu ning Pringgondani. Siji, Pringgondani iki darbeke wong tuaku ingkang kudu ngukup kamukten lan kanikmatan Praja Pringgondani ku ya turasing Prabu Trembuku. Monggo sak sedaning Kakang Arimba sing tuwa dhewe Brajadenta ateges aku kudu bisa menehi kanikmatan urip marang adi-adiku. Nah yen to aku dina engko wis dituwakake, monggo aku ora bisa menehi kamukten karo adi-adiku. Apa ora jeneng aku gawe kuci waning sawarga Prabu Trembuku ya wong tuaku. Malah negaraku dilenggahi karo Gatotkaca ingkang miturut penemuku Gatotkaca ora duwe hak warisan tumraping negara Pringgondani. Mula yayi prataning Syadya ning Glagah Tinulu kepasang Yogya katujuh nginu dina samengko ora ijenan Brajadenta nggone bakalan judak anakku nggone dadi ratu. Wis ana kanca, wis ana rowang, ya kuwi adikku Brajamusti nggone bakal ndak kanthi ngraman Projeng Pringgondani. Kowe karo aku aja nganti sarujuk, Brajadenta Brajamusti aja nganti sarujuk. Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani kuwi munggo penemuku dene aku ra sowan ning Pringgondani dina samengko iki Brajamusti. Ngendikaning Kakang Brajadenta ora ana babar pisan nganti kaget atiku panjenengan paring pangandikan kepengin ngajak karo aku supaya ngraman ning Praja Pringgondani ora nyarujuki Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani. Ya yayi mergo kuwi tinggalane wong tuane awake dhewe. Pringgondani ki kukupane awake dhewe. Gatotkaca kuwi turasing mungsuh ae putune Prabu Pandhu ingkang ora duwe hak warisan tumraping Projeng Pringgondani. Mung akal ukile si Werkudara nggone kepengin blengket negara Pringgondani dadi siji karo negara Ngamarta sarana jumenengake anake lungguh dadi ratu ning Pringgondani. Mula wektu dina iki wis dadi anteping tekadku. Aku kepengin jejegake pernatan negara Pringgondani. Aja nganti bubar mawut ora karu-karuan. Negarane wong tuaku arep tak jaluk. Kae negarane wong tuaku sing kudu ngukup ya turasing Prabu Trembuku dudu wong kono-kono Brajamusti. Oi, apike kan. Wis. Aku ra iso karo sampeyan to, Kang. Aku ra iso matur karo sampeyan nek kae wong loro omong aja tok gatekke. Aku ngerti pambegane Kakang Brajadenta. Aku ngerti sipate sampeyan, aku ngerti watake Kakang Brajadenta ora kaya sak gejagan iki kok beda karo pambegamu. Najan wujud sampeyan iki buta ning dening Kanjeng Rama diwulang supaya duwe jiwa kasatriyan. Najan wujud buta tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu. Lah ora kaya dina iki kok Kakang kok ngendika kaya mengkono to, Kang. Nek ngono sampeyan nglicati sumpahe sampeyan
sampeyan tau sumpah ning karepe Kakang Mbok Ayu Arimbi nek ora kepengin gugup negara Pringgondani. Pringgondani mang pasrah karo Kakang Mbok Ayu Arimbi apa sampeyan lali apa sampeyan supe apa ora kelingan ya nek ganti wong urip ning arep pajang kuwi kok ngloncati sumpahe dhewe kuwi wong kuwi ora bakal ketrima uripe lawanging kanugrahan bakal ditutup so nek kepengin dipundhut kersane Gusti ling ngalami cakaratul maut bakal kerkasa cah petuk kok ngerti sakaratul maut bareng ya warna-warna bareng kala bendana apa Kang Braja Musti apa Kakang aku ana ing kene wis netepake kelawan jati dirining Brajadanta aku ora pengin direh dening sapa wae Brajadanta madeg lan duwe penemu dhewe pondene penemuku iki diluputake monggo anggone padha nyurasa marang karepe Brajadanta nanging niatku mung kepengin jejegake marang pernatan negara Pringgondani lan aku ora sotah yen to negaraku dikukup dening wong liya kuwi negarane wong tuaku negarane bapakku mbiyen ora ana wong liyane Turasing Prabu Trembukeng bakal dakah-dakah nglungguhi dampar kencana negara Pringgondani yen wani bakal lungguh dampar negara Pringgondani ajange ning dadane Brajadanta Kakang ndak suwun kanthi banget petungan nganggo nalar sing ganep Kakang Brajadanta tau tati sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi bakal ora ngucik negara ing Pringgondani lha kok saiki Kakang malih tinggal kaya mengkono apa Kakang ora wedi marang welaning jawuting bakal tumiba kasalira dening Kakang Brajadanta ora sah mulang karo wong gerang ora sah ngajari karo kadangmu Brajadanta pinter njara langit ora menang karo Brajadanta ning saora-orane aku ngemutake lawan Kakang Brajadanta aku ora nedeng edan ora sambo elingake saiki mengkari dalan loro kowe gelem melu aku apa kowe melu Mbak Yu Arimbi oh la darah waduh ora wis kaya dadi kowe wah kowe iki wis keracunan kowe keracunan kowe kena virus corona kowe nek kaya ngono kuwi apa kowe iki dadi ratu to Kang wong kowe iki wis ngendika ora kepengin dadi ratu wong dadi ratu ki abot Kang abot selagine contone sing mengikrarkan diri sebagai ratu sejagat wae saiki wis dicekel polisi ya nek Kakang arep dadi ratu seluruh dunia mengko ora krasa Kang mula tak jaluk kaki banget wis to sing jeneng kamukten ning donya ki mung sedhela kuwi ibarate kaya dhewe mung sak geblaring cicat ate tancik mung sedhela ibarate kamukten kaya dhewe wong mampir ngombe ning yo madang barang halo kamukten derajat pangkat bondo donya yo ora digawa mati ning sing digawa mati kuwi tumindak sing apik lebu Kakang Brajadanta kuwi netepi karo sumpahe kuwi tumindak sing apik lho Kang nyuwun sewu sampeyan kelingan to karo ngendikane Bapak Trembukung dok nalika isih sugeng Brajadanta Braja Musti Arimba kala bendana Braja Wikalpa Braja Lambatan arepa kowe iki wujude buta lahirmu wis elek ning nek iso batinmu tumindak apik mergo apik elek kuwi ora ditonton saka blegering raga lho arepa rupamu elek nek tumindakmu apik bakal dadi mustikane jagat ning arepa ragamu apik ning tumindakmu sak isane dlamaan kuwi bakal disekiti karo wong sak donya bakal dicip karo sak pepanjange wae kelingan to Kang apa-apa ki sing dititeni iki tumindak ngono lho sing dititeni iki tumindak ora perkara sugih miskine sugih miskin ki iso ilang saiki sampeyan ditresnani karo wong akeh sampeyan saiki disembah karo wong akeh mergo sing nyembah sampeyan mangkeki dhuwit so nek dhuwite wis entek so nek dhuwite wis ora ana sing nyedak sampeyan ora ana lah kuwi wong ngawula bodho donya nek wong ngawula pakarti kuwi beda wong ngawula tumindak kuwi beda ngono lho
Yo tak derekke sowan Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kala Bendana Apa Kang? ora sak melu rembugan. Iki rembugaku karo Brajamusti. Oh ya wis tak patenane ceklik. Iki rembugaku karo kadangmu Brajamusti. Brajamusti, opo Kakang? Kowe pengen mukti apa ora? Mukti tumrap aku, mukti ning batin wis tak rasakake. Ning mukti ning lahir gumantung marang peparinge Siwang Jagat Grinata ya Gusti kang murbeng dumadi. Ora sah dadak kemresik-resik kaya pendhita mejang karo murite. Kamukten ning lahir ya pringgondane kudu dikukuk awake dhewe. Yen upama aku dadi ratu ning pringgondane kowe bakal kecipratan kamukten. Gunane apa kecipratan kamukten yen besok patiku bakal kedungsang-dungsang dalane. Ora entuk dalan ingkang prayoga. Oh, adalah gunemamu kaya pendhita wis ora klepetan marang dedosan. Menggari dalan loro kowe melu aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen aku melu Kakang Brajadenta bakal kabotan gimbul dosa. Yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi nadyan uripku ora kebegan derajat pangkat lan bondo donya. Ning batinku tentrem. Aku mesti bakal entuk dalan padhang sak mangsa aku munggah ana ing alam pamancat. Yen ngono tetepake kowe ngewang karo adimu utawa mbakyumu ya kuwi Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe ngrajongi anakmu si Gatotkaca mestine kudu kaya ngono, ora sah pokean gunung tanpa guna. Kersane Kakang minggat. Ora sudi nyawang sedulur. Sing pranyata lahir batine ora jumbuh karo rasaku. Ayo minggat. Aja ngregeti mripat, aja ngregeti jrambrak kadipaten glagati nulu minggat. Brajamusti ora minggat sabet dampar pecah siramu. Wah, radaya. Iki malah ana perpecahan keluarga. Sementara karo Kakang Brajamusti mongko-mongko tugas sedulur. Ing padha mbelani perkara bener karo Allah. Kakek yo Kang. Elingo ora wis tak ajari aja gugu suarane kirek loro iki ta Kang. Aja tetes sikape kaya ngono kuwi. Mergo Kakang Brajamusti gugu karo omongane wong sing ora seneng karo rukune Kadang Braja karo Upeng Jawa. Yo Kang. Kala Bendana. Apa Kang? Yen kowe melu aku, yen aku dadi ratu, kowe bakal kebegan brana picis bondo donya. Aku wis biasa ra dedet. Hati aku urip ora duwe apa-apa ki wis ora tak anggap krekasa ning tak anggap sewijine prihatin lan tapa brata. Aku ora milik marang banda donya Kang. Aku ora milik. Terus ayo tak jak ning pringgondani kowe kastani Gatotkaca. ora sudi. Luwung aku kelangan dulur kabeh yen pancen padha ora gelem nyawiji karo Brajadenta. Kayak ngono kowe betara karo Kakang Brajamusti. Kowe yo betara karo aku. Ora mentolo sebab apa? Ora melu karo Brajadenta, ayo kono melu kakangmu Brajamusti minggat sisan. Lunga sisan. Ojo cedak-cedak karo Brajadenta, kowe kelepetan dosa karo Brajadenta kala bilang. Sinten? Kalau bentana ming arep minggate kok notok lho. Lha ya ketatak. Naman nggih? Nggih. Leres nggih kedangaten menika. Nek mboten dipun tegeli sedulur menika nek pancen ming arep elek-elek. Napa sing dijangka ora bakal lakon? Inggih. Ora sak digagas. Inggih. Kelangan Brajamusti, kelangan Kala Bendana, Kurawa dados sederek panjenengan. Oh inggih. Mangke panjenengan nggadahi sederek citraksi menika gayange ra jamak-jamak. Oh inggih. Ngungkuli Kala Bendana. Oh inggih. Tur baras. Inggih. Mboten menapa-menapa apa-apa keremban.
Ning kok rasa kula kok ora penak ya Kakang Tuna. Ora penak perkara napa? Niki kala bendana niku arepa buta kurang genep. Nggih. Ning nika niku pinter. Terus Brajamusti kala bendana nek Brajamusti ra bakal wadul. Wong Brajamusti niku watake satriya. Satriya niku nek tumbak cucukan mboten netepi jiwaning satriya. Ning kala bendana. kalau bentana pripun? Sowan teng Pringgondani, Pringgondani wis komplit Pandhawa. Anak-anak Pandhawa komplit kabeh, Panakawan ya komplit. Kala bendana matur nek Brajadenta ajeng dados kraman teng Pringgondani, kabeh kaget. Tumuli sinuwun Prabu Puntadewa paring dawuh sapa sing dadi srojalaran Brajadenta kok bakal merang kampuh Jingga. Kala bendana matur teng mrika wau wonten Durna karo Sengguni sing nyemelangi Panakawan. Petruk gareng Bagong ngerti kabar kaya ngoten brubut melayu kabeh wonten sing gawa pacul, wonten sing gawa glugu, wonten sing gawa sekop. Ajeng damel napa e? Mboten do damel napa-napa ning goleki sampean ajeng ditutuki pacul, disekop cengele. Nama niku mbok sing apik to, Depate? Napa nggih ngaten napa? Ketoke kok ngoten. Wah, lah kok nyemelangi banget aduh. Kok dadi trancam? Napa? Trancam. Trancam napa terancam? Nek terancam niku panganan. Trancam. Nggih. Nggih. Wonten dawuh. Saya mriko ngaten. Panjenengan tumuli mbubaraken ingkang samya siniwaka. Nggih. Sasampun menika tumuli panjenengan nungka tindakipun ingkang layipun Brajamusti ampun kala bendana dicandhet. Dipripes sing apik-apik. Brajamusti kowe adikku cah bagus melu karo pun Kakang. Pokoke nganggo tembung sing apik aja nganti Brajamusti muntah kala bendana nesu. Nggih. Mengke nek dilos mbok menawa Brajamusti gelem dadi manunggal dadi siji, kala bendana gelem manunggal dadi siji. Lho, panjenengan wuh kekuatane. Ning nek nganti Brajamusti kala bendana tekan Pringgondani, monggo panjenengan ning ngoyak ora kecekel. Oh, kula sing almarhum. Inggih. Inggih. Antarsena, Antarja dong goleki kula. Dong gawa tampah biu-biu ping. Monggo sencaki wis siap gawa gelugu. Kecekel to dibrek-brek. Lah, kacau. Inggih. Menika nyata. Braja lamatan Braja Wikalpa wonten dawuh Kakang Adipati aja tumpangsuh rasamu. Kowe tak paringi kamardikan yen pancen petunganmu pun Kakang iki tumindake bener lawan rasamu kowe nyengkuyunga. Yen kira-kira ora jumbuh karo atimu kowe tak wenehi kamardikan bali marang kasatriyan ora usah melu-melu perkara iki mundhak gabul pulute. Nok-nok ngestaken dawuh semono uga wadya kula tak keparengake tak paringi kamardikan yen pancen bakal milani Brajadenta kanthi ora kepeksa tak nilani yen to dianggep Brajadenta kuwi mulang sarak ndak wenehi kamardikan bali marang papane aku ora diwangi niatku ora apa-apa mergo wis ana ingkang nyengkuyung ya kuwi para Sata Kurawa Leres nggih. nonon ngestaken dawuh mula budhana kang padha sipingsun kundur kedatun kawula nun nyun pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik nun ngestaken dawuh sinuwun purna gatining palanggilan salwasa kundur kedatun delok saking damparan karo napit gambaran gading kadhiraken sanggaring Promban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil pacaraning keprabon kawis tengah saking Mandura tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau kumyang gumul sangkyaning prawadya Balakuswa Bosor tambur myang suling pepandhen dalutak ing oh la tala
damel kaget ana sing manah kula man ingkang putring Bandar Jungut pun Dursasana minangka wakilipun anak-anak sampeyan para Sata Kurawa niki laku baris ing mengajab wangsul teng negari Ngastina lah kok mangenggokke dalan niku pripun enten apa man napa tasih wonten kewajiban ingkang kedah sinangkul dening sanggaring para Sata Kurawa ingkang putring Bandar Jungut pun Dursasana Cemadung Dawula manwerta manwerti mansengkunar mansengkuni kula nungsung pawarti lho Cemadung dawuh man paman ajan putra pun Kartomarma Cemadung dawuh paman putra pun Surtayu Cemadung dawuh paman ngabdipun Swatama Cemadung dawuh lah Pak aja apa Pak kepala kababal ora ingkang sejati ke putra putri begati kepala Cemadung dawuh paman aliya cekudi wonten menapa dene sanggari para Sata kula ajeng waksul teng negari Ngastina teka dipun nenggokaken palaginipun kepala kula Cemadung dawuh man iya citraksi nggih kuku kula ajeng nyuwun priksa wae sesebabe napa kula ajeng wangsul kok malah deman meneng ngrungokke sendika tur wonten dawuh Kartomarma Surtayu Swatama Durgempa Dursasena Karti piyolan kabeh wae ora tak pijimbaka siji dawuhku rungokno ya Le Dursasana wah nggih pripun sekawe dipun utus sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu Kurawa ngetutke panjenengan kaliyan Bapa Durna pun bubar pasewakan Kadipaten Kurawa nekuk penjalin badhe wangsul wonten negari Ngastina kok dienggokke dalan lah kowe tak kandhani kowe gatine apa to sababe Kurawa tekan Kadipaten Glagah Tinulu iki nek ora ana wigati sing didhawuhke dening anak Prabu Duryudana tangeh kelakone aku tekan Kadipaten kene nggih dawuhing Koko Prabu pripun anak Prabu Duryudana midhanget pawarta yen to Gatotkaca bakal dijenengake ratu ning Pringgondani penggalihe kuwatir tumuli utusan aku lawan Kakang Prembandurna kinen gawe srana mlithuk atine anak Mas Brajadanta ing minangka dadi putraning Prabu Trembuka saksedaning Prabu Arimba sing kudune duwe hak wewenang tumraping negara Pringgondani kuwi Adipati Brajadanta nanging lha kok Adipati Brajadanta nyarujuki kelawan Gatotkaca nggone dadi Nalendra tumuli aku didhawuhi supaya gawe srana Sang Adipati Brajadanta aja nganti sarujuk yen to Gatotkaca dadi ratu ning Pringgondani tegese ngene Dur njupuk iwake aja nganti buthek banyune utawa nabok nyilih tangan tegese Pringgondani digawe geger nanging ora Kurawa sing gawe geger Kurawa wing pawitan ngojo-ojoki anak Mas Brajadanta supaya ora trima yen to Pringgondani sing lungguh dampar Gatotkaca tumuli Kakang Prembandurna ingkang didhawuhi Malik paningali Adipati Brajadanta lah kowe tak kandhani ya Dur nggih dina samengko Sang Adipati Brajadanta wis kasembadan diwalik paningali malah samengko Sang Adipati Brajadanta lan sak wadyabalane wis budal ning Pringgondani bakal gawe untran-untran ning praja Pringgondani wose Gatotkaca aja nganti kelakon dadi ratu nek Gatotkaca kelakon dadi ratu ateges wuwuh kekuataning para Pandhawa sesuk muwi kekuataning para Pandhawa nggone napaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun lah iki kowe ora dikeparengake bali ana ing Ngastina nanging nderekake Sang Adipati Brajadanta nggone bakal ngamuk ning Pringgondani ya kuwi nglengserke Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani Dur munggo kuwi wigatine dene kowe tak enggokke dalane wah lah ngapa kok sajake kowe bareng krungu apa sing tak kandhake kok katon pucet cahyamu pucet mawon sebabe apa sebabe nek kula kandhake dirik-dirik akeh banget Pak siji Koko Prabu Ngastina kuwi wong kurang gawean
wong milik utawa wong meri karo bejane wong liya. Wong sing ora seneng nyurupi wong liya entuk bejo niku kok Prabu Ngastina. Loro, sing dikongkon wong tuwa tuas pupuk brabas. Ora iso mikir. Ing atase Garukaca niku lungguh dampar keprabon. Mongko Garukaca niku turasing Prabu Tremboko. Sing nglungguhke Garukaca niku Dewi Arimbi. Arimbi ku anake Tremboko. Niku wis cetha. Gatotkaca sah nglungguhi kedatone wong tuane, ya nglungguhi kedatone mbahne. Kok sampeyan dikongkon supaya gawe srana Brajadenta ora trima Garukaca dadi ratu kok gelem. Lho, tuwa-tuwa ora iso nggo patuladan. Terus sambung rapete apa kalih Ngastina? Gatotkaca ora ganggu gawe kamuktening wong Ngastina. Gatotkaca ora gawe kisruh kamuktening wong Ngastina. Garukaca lungguh dampar keprabon Pringgondani, ora nguthik-uthik katentremaning wong Ngastina. Lah kok sampeyan wong gerang-gerang dikon karo ratu Gusti sampeyan kon gawe kisruh negara liya. Kok manut? Ya ampun, ya ampun. Kok begitu sih, Man? Sampeyan niku lho kudune pati niku ngemutke karo latune. Apa to kewajibane welangkana to? Apa to kewajibane sampeyan dadi patih? Niku kejaba mlanata sagung kawula negara Ngastina, nek ana latune sing tumindak ala sampeyan ngelingke. Niki kewajibane patih. Mula akeh-akeh patih niku luwih tuwa tinimbang latune, merga supaya iso nutuli karo latune tumindak sing elek. Ning sampeyan ora. Astagfirullah. Kok kaya ngono kahanan. Niki padha karo nek ngibarate Kulawa ora mangan nangkane ning gabul pulute. Kulawa ora ngerti pelkalane ning melu docane. Lho niku lho sampean mbok gagas. Enak-enak teng omah teng negara Ngastina ora ana masalah, ora ana perkara. Kok senengane golek masalah, golek perkara. Sing lekoso nggih Kulawa. Sampean ming nuwun sewu paitan ngenggokke dalane Brajadenta. Ning nek dadi pepelangan sing tumandang Kulawa, sing lekoso Kulawa, sing lolo Kulawa. Oh alah. Wong ngono kok dadi patih. Sampeyan niku nek teng daerah kula dukuh ora masuk mantakan. Aja kok dukuh LTW ora masuk. Aku dadi patih negara Ngastina kok mewaton iya sendika, iya sendika. Nek latune tumindak elek niku sampeyan niku kudu ngemutke. Man. Nah, sampeyan niku kula pikir ana tetembungan legan golek momongan. Ora seneng nek Kurawa niku tentrem, ora seneng nek Kurawa niku ayem teng negara Ngastina. Sesampeyan dikongkon karo Ratu Gusti sampeyan mung waton manut, waton budal, waton sendika, waton dikai bayar. Wong kok mung gumantung karo dhuwit. Kok kaya ngono kok patih. Oh, Citraksi niku wong ora tau usul dimbengi niki iso usul. Mergo saking klerune Kurawa. Mergo saking salahe lakune Kurawa. Bloko Suta, nek sampeyan ajeng uthik-uthik Galukaca dadi ratu, ngembet karo para sata Kurawa. Sampeyan dawuh karo Kurawa, kula ora melu, kula ora bakal cawe-cawe. Dinapak-napake Galukaca niku anak kula, niku anake Werkudara. Anak Werkudara niku padha karo anake Dursasana. Ben dikira Dursasana niku wong gaya, wong gleleng, wong sok apik, sok becik, mboten apa-apa. Ning nek perkara niki kula mboten ajeng tumut-tumut. Kula juga, Man. Kula nggih mboten ajeng melu-melu, mboten ajeng tumut-tumut perkara niki. Kula caya cuwe caya tuwa, caya cuwe caya tuwa niku palayune teng pundi malih. Wong caya tuwa niku paling mboten pun bakale ora ana. Nek nganti kula niku caya tuwa net kula niku mung nglumpukke doca. Pati kula sesuk ora pati sing kusnul khotimah. Wah, durma gati omongane. Lho niku tenan. Durma kula mboten melu perkara niki. Man, kula ya mboten melu. Kejaba kula tesih skripsi. Niki menyita karo wektu kula. Mula kula mboten ajeng melu-melu perkara niki. Dul mapunten, mboten ateges kula menika badhe wantun lan dapin Sun Prabu Duryudana.
Ning nek kok kon melu perkara niki kula mboten ajeng melu-melu dirsasana kula. Dikapak-kapakno kowe iki kadang nata. Nek ngantike ora ngestok kowe dawuhing Ratu Ngastina, kowe bakal nampa pidana saka Ratu Ngastina. Wis mangkat ora? Kena ora mangkat ning aja takon dosa. Kowe tak aturke anak Prabu Duryudana kowe nampa pidana. Kowe bakal dihukum dening anak Prabu Duryudana. Oh, lah iki. Wah, lah iki wis ala gedhoane tumbak cucukan. Wis ora ana ututane sithik-sithik. Ana wong arep tumindak apik kuwi kandhake karo sing kawogan. Ana arep tumindak apik kandhake karo sing kawogan. Wah, ngenemoni lelakon apa sampean niku? Urip kok tinggung-gunggung Pak Karti sing ora prayoga. Wah, jan wis lekoso melu julagan kaya ngene. Ora arep tumindak ala dikandhake bose besal. Ora nek tumindak kok lumangsaku kok kaya kebangetan banget le golek-golek gawean Prasetya Kulawa. Dirsasana wonten dawuh. Tak tonton kowe ora mlaku utawa ora ngetutke tindaking patih senggone ajetaken desa. Aturke anak Prabu Duryudana. Kurawa sapa wae sing ora melu ning Pringgondani ajetaken desa mesti nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Oh. Pandra Tisraya Indriyak Sasara Maruta Pawana Margana Samirana lan Barayang Samirana lan Barayang bisikan magulingan lima ora ngira babar pisan dadi kaya mengkono kahanane Kakang Brajadenta kala Bendana. Wis ora webel. Wis ora deh, aku tekan Kadipati Jagati nuluki atiku wis ora kepedakan. Bareng aku luwih cumurupi karo Begawan Juna karo Patih Seguni. Rasane atiku saya gak kepedak. Lah, nek tenan Ndara Dasih apa sing dadi ratapaning atiku? Kakang Brajadenta sajake diubup-ubupi utawa diaja-aja karo Begawan Juna karo Patih Seguni mergo aku apal karo sipate wong loro kae aku apal. Arep kae iki piyayi sepuh utawa wong tuwa ning isih kesasapan jiwane iblis. Isih kesasapan tumindak akara Budi Candala. Nek kabeh mau ya mestine ora saka Patih Seguni karo Begawan Juna. Ana sing luwih akara murka ya kuwi Ratu Ngastina jenenge Prabu Duryudana. Sesembahane Seguni karo Juna kae. Kae ming alat kae ming sarana. Wong jenenge kang duweni watak elek kuwi Prabu Duryudana. Ya, lah kok dadi tekan semono. Mesti wae ana rasa kuwatir saka penggali anak siduwe Prabu Duryudana. Nggone Gatotkaca bakal dadi ratu ana ing negara iki dadi kan. Iya. Mestine sinuwun Prabu Ngastina kuwatir. Apa? Kuwatir. Kuwatir. Ya kuwatir. Jroning ati kepitil-kitil. Saka gedhe rasa kuwatir wau. Wedi yen to. Ya kuwi Gatotkaca iso mumbuhi kekuwatane para Pandhawa. Ra ngono. Iya. Tuwuli utusan Dana karo Seguni mbok menawa kok jajahi penggalihe Kakang Brajadenta sajake pancen ngono terus saiki aku tak nanting atine Kakang Braja Musti karepmu piye? Nek niatku pengen ngelingake karo Kakang Brajadenta nek sampeyan ngelingake kliwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ora nek Kakang Brajadenta bakal eling Purwadasina. Mergo lagi-lagine lali, wong lagi-lagine lali kuwi arep dileke kaya apa ora bakal
manut utawa ora bakal bangun miturut. Nek ya apa wae kuwi wajib dijajal. Yo. Nek kowe ora usah tekan kadipaten Kang, ora usah tekan kadipaten mengko ndak bala ora prayoga. Nek Kakang Brajadata tekan kene ya disuli prisa sarta diemputake sing apik-apik. Wong dene ora kena diemputake aku weling karo kowe ya Kang aja tok ladeni. Mergo nek ati tok ladeni nek sampeyan perang karo Kakang Brajadata Durna Sekuni sakurawane padha keplok-keplok suka-suka parisuka. Mergo iso kedu karo turasing Prabu Tremboko. Yo pancen mengkono Brajamusi. Brajamusi adikku Cah Bagus mandeka dhisik Brajamusi. Hati-hati lho Kang. Putra Pandhawa tata Gati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Samirana lan Warayang wisikan magulingan lima Kakang diku diadiku Cah Bagus Brajamusti ya aku sing nututi lawan mlayumu kena ngopo dadak mbok tututi ternyatane aku wis mbok tundung saka ing Kadipaten Glagah Tinulu sing gedhe pangapuramu mubal babal karepsa ning pun Kakang wekasan ora iso menggalih kanthi wening ketrucut ucapku nggonku nundung lawan Siadi sisihna aja mbok gawe rasa kowe adikku ingkang wiwit cilik tekane wis kaya ngene kahanane kowe gulang-gulung karo aku bebasan ora nate ginggang sarikmu Kakang Brajadanta iya sabanjure aku nyadong dawuh timbalaning Kakang Brajadanta ngambali kang dadi pirembuganing pun Kakang lawan Siadi nggone ngrembug Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pelojing Pringgondani tumrap aku wis bener lan bener dasarmu apa kowe matur kaya ngono siji kawula Pringgondani wis suwe nggone gegadang sapa ing minangka dadi pengayoman dina samengko negara Pringgondani bakal antuk nalindra anyar ingkang bakal iso ngayomi marang sagung kawula dasih yen bisa ngayomi marang kawula wae tak kira pancen Gatotkaca pantes dadi ratu nanging yen to nganti duna dungkap nggone ngayomi maing sagung para kawula merga saka dasarku Gatotkaca kuwi bayi wingi sore dheweke durung duweni pengalaman babakan nata ulah kaprajan mula yen to nganti duna dungkap Gatotkaca nggone mranata sagung para kawula apa ora jeneng kowe karo aku nyengsarake marang kawula ing Pringgondani Kakang Brajadanta aja demen ngilani karo Gatotkaca ngrumangsanono Kakang lan aku kuwi wis dadi wong tuwa nadyan akeh pengalamane Gatotkaca luwih pinter tinimbangane awake dhewe mula Kakang Mbok Ayu Arimbi dawuh karo aku Kakang Brajadanta ingkang didhapuk bakal dadi warangka nata ing Pringgondani Gatotkaca duwe kepinteran Kakang Brajadanta duwe pengalaman loro-lorone ento manunggal dadi siji bakal mujudake sawijining pengayom ingkang kukuh bakuh sarta bisa ngayomi mring sagung kawula sak negaring Pringgondani kuwi rancangane Mbak Yu Arimbi sing jeneng rancangan kuwi ora padha karo nalika dilaksanakake tegese ora jumbuh karo rantamaning ati mula wektu dina iki dudu Gatotkaca ingkang pantes dadi ratu ning diwalik piye aku sing dadi ratu Gatotkaca tetep dadi nayaka ing Pringgondani minangka turasing Prabu Tremboko aja wani pisan-pisan bakal ngame-ame damar ke Prabu ning Pringgondani
Lah nek Kakang pancen duwe niat kaya mengkono mesine biyen aja nganti ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sumpah mau kawetu mergo bingung atiku. Sumpah mau metu saka lisan mergo rasaku gempung, rasaku bingung ana ngarepe kumandaning Kakang Arimbo. Nalika semono ora ana ingkang bisa ndak pikir kejaba aku ngomong ngaturake negara marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nanging yen to kelingan saiki negara dikukup dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Negarane wong tuaku aku ora trima, mula tetep aku duwe penemu Gatotkaca kudu lengser saka negara Pringgondani. Utawa Gatotkaca aja kelakon dadi ratu ning negara Pringgondani. Lah nek pancen kaya mengkono wis ora ana gunane sampeyan menggak kalawan lakuning Brajamusti. Mergo dikapak-kapakno aku ora bakal bisa nyawiji karo Kakang Brajadanta. Nanging aku tetep bakal nyawiji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, apa Kakang? Mbok yo ngeman. Ngemano kowe karo aku digula wenthah dening Kanjeng Rama wiwit Jabang nganti Celaprang, wiwit Kuncung nganti Gelung. Kawula Pringgondani padha ngandhakake yen to Brajadanta lan Brajamusti iki ora bisa dipisahake. Mukti mati tetep dadi siji, nanging sebab apa? Kelakon dadi siadi duwe penemu kaya mengkono. Yen perkara mukti mati dadi siji monggo, nanging yen to penemu aja mbok peksa. Mergo kuwi metu saka lenging atiku sing jero, mula aja nganti mbok prawasa, rasaku aja nganti mbok peksa penemune Brajamusti. Tetep aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen ngono kowe mentala karo pun Kakang, ora jeneng mentala. Mung Kakang Brajadanta sing hambrung tanpa pitung duwe niat ing gawe sengsaraning kadang dhewe, sing gawe sengsaraning sedulur kuwi mbayumu kae. Mbayu Arimbi kae bakal gawe nyengsarake dulur-dulure lanang. Anake dilungguhke dampar wong gerang-gerang kaya aku karo kowe. Dienggo keset karo jenenge Gatotkaca. Apa anggape Gatotkaca kuwi turasing Prabu Tremboko. Aku sing ora nrimake. Yen Kakang ora trima ndak jaluk matur karo Kakang Mbok Ayu Arimbi, ora sudi adu arep karo wong wadon sing katone jabane alus nanging jerone ri kemarung kaya mbakyumu sing kudu dilatih epek-epeke Brajadanta. Wah, yen sampeyan munasika nganggo tembung sing ala lawan aku, monggo. Aku ora bakal lara ati Kakang Brajadanta, nanging yen to sampeyan ngucap kaya mengkono mau padha karo Kakang Brajadanta wis ngendhak marang sedulur tuwa Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ora pantes kawya sing pangandikan ucapmu ing kaya mengkono mau. Brajamusti, aja nganti wenetangi marang kamurkaning Brajadanta. Kowe malah malang kerik ana ngarepe kadhamu tuwa, mergo kowe wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandhani. Yen ngono aku wis ora bakal ngaku kadhang tuwa karo Kakang Brajadanta. Yen pancen Kakang Brajadanta bakal gawe geger kanan Pringgondani, monggo ndak sekarepke marang kang begaling Kakang Brajadanta. Nanging yen bisa tak kandhani sing apik-apik, tak tuturi sing becik-becik aja nganti keseluruh dalan sing kleru. Ayo tak kandhi Kakang, tak gandeng tanganmu isih padhang remburane isih jembar kalangane. Nyawijiya karo Kakang Mbok Ayu Arimbi ngestreni Gatotkaca nggone dadi ratu ning Pringgondani. Cangkem. Turnaina anyala majaring ratri
Pinenggak jangkanira kapisanan Aneng prang Bratayuda Samalole sama selalu gembol semorante awela nang bro mbak yang tergelung sampe Sanggene sapa-sapa terus tinggal. Ngaten menika nggih, ngaten menika. Tegesipun wong kepengin mukti, wong kepengin duwe derajat pangkat ki aja nganti digondeli karo rasa tresna. Inggih. Tresna karo bojo, tresna karo anak, tresna karo sedulur. Disisihke. Kadang kala pancen menungsa utawi tiang-tiang menika badhe ngrendheti anggipun badhe anggayuh dhateng derajat pangkat tuwin badhe gayuh dhateng gegayuhan ingkang luhur. Kasinggihan makaten. Contonipun Brajamusti menika. Najan anak Brajadata menika mboten nate pisah. Bebasanipun renteng-renteng runtun ngambil kalit ngantos dewasa. Nanging nyatanipun dinten samangke menika benten pemanggih. Nek wis pancen beda penemu, ya wis ora usah deman meneh. Ora usah wene diwenehi rasa tresna. Nek perlu Brajawati dipun singkiraken. Ngaten menika langkung prayogi. Kasinggihan makaten. Nembe ajeng kula jajal kasektenipun kadang kula Brajamusti piyambakipun melajar kalian pun kala Bendana. Pancen bocah jireh. Ora sembodo karo Le Sumban. Lagi dicoba karo Mas Brajadata iki wis melayu sifat keping karo kala Bendana. Mesti kemawon badhe wadul dhateng para Pandhawa, minggahipun wadul dhateng mbayipun Dewi Arimbi. Kasinggihan makaten. Dewate Pripun? penemu sampean pripun, Di? Nek cara kula ngibarate kaya dene wong nyabrang kali, Nggih. wis tekan tengah. Maju ya teles, mundur ya teles. Nggih, pancen bener. Saya nek ling dodok Kang Trah banyu wis teles kabeh. Nggih. Mula apike ya maju mawon. Maju terus, pantang mundur. Nek pancen Garkaca ora gelem mundur saka Dampar Kentara Negara Pringgodani, lho gunane apa Garkaca urip ning alam padang? Pateni. Iya. Pateni sisan. Gatotkaca mati, panjenengan lenggah Dampar keprabon ing Pringgodani. Sapa sing ora trima? Nek perlu ibune Garkaca nek ora trima ingkang Mbak Yu piyambak. Kula sampun matur to, sedulur kanca kulawarga nek pancen mepalangi singkirke. Iya. Ingkang Mbak Yu mepalangi anggen patuko badhe lenggah Dampar Negari Pringgodani, pejahi. Oh iya, ngestaken dawuh. Werkudara ora trima, pateni. Werkudara mati, Pandhawa ora trima, pateni kabeh. Pandhawa mati, panjenengan mboten wonten ing ngagro-agro lenggah Dampar keprabone Pringgodani. Lho, menapa mboten kleleng? Iya. Ngaten Bapak menaban. Nggih. Pandhawa niku wonten sing duwe. Sing duwe sapa? Prabu Kresna. Prabu Kresna kira-kira melu-melu pateni. Wih. Prabu Kresna mati Sencaki ora trima. Sencaki ora trima ora mungsuh nak Mas Brajadanta kok ketoke ora tekan goleki sampeyan. Kok sing apik omongane niku. Ora kok terus kula barang disangkut pautke. Lah sampeyan sing gawe ada-ada. Pun to, mboten saged kang grup lalu kurut. Bicar nggih. Iya. Cangketi Pringgodani. Nek pancen Garkaca isih gedang krang sila tumpang wonten Dampar Kentara Negara Pringgodani. Gawe geger karo kaca digawe mudhun saka Dampar ing lenggah Nak Mas Brajadanta. Nyuwun pangestu penemban. Oh iya monggo. Kula jerakaken nggih Nak Mas Brajadanta.
gelar pandhan moncar non lir kekonang sorong sorotetan padang ya jagat pangestu kula jagat kula Werkudara Pasupati kakekku ana dawuh apa wancing wis katetepake wektu ing nalika semana wis dadi pirembuganing para sepuh saka pitunganing Poneyanging Wirata wis nekani nggih saking para raja Nerpati padha anjenengi lenggah ana negara Pringgondani wigati ning karsa tanara liyan kejobamu nggone kepengin mahargya sarta anekseni ya kuwi jumenengan ana ing negara Pringgondani nanging sababe apa lah kok dadi tekan wakyane mangsa kala wis katetepake durung ana pawiwahan tata upacara ing lumaku jroning negara Pringgondani. Wiwit ngarep aku wis matur. Aja nganti didakwa ora-ora dening kawula Nayaka Pringgondani. Disengguh Werkudara milik marang negara Pringgondani. Tumuli aku jenengake anakku si Gatotkaca sing duwe gawe dudu Werkudara nanging kabeh saka karepe Harimbi. Mula perkara iki aja nanting karo Werkudara nanging dawuh marang Arimbi monggo piye kahanane teka kaya mengkene Arimbi wonten maring dawuh Kanjeng Eyang marata coba matur marang Yang Wirata sababe apa lah kok dadi durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan wisudan negara Pringgondani walih-walih menapa estunipun angrantu dhateng sowanipun kadang kula Braja inggih menika pun Braja Denta nalika semanten ingkang wayah sampun utusan kawan pun kadang kula Yai Braja Musti supados samethuk dhateng kadangipun inggih menika pun Braja Denta ingkang wigatos sakmangke supados jumenenganing Pringgondani sakmangke sineksen dening sederek-sederek tuwin turasing sawarga Kanjeng Rama Prabu Trembuka Kanjeng Eyang ning durung ana tandha-tandha bakal suwaning si Braja Denta kasinggihan mekaten ngene yen to nganti kesuwen sarta iki mengko ora enggal kawiwitan tanurunga bakal dadi rasaning para raja Nerpati kang padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ning Pringgondani mula saka pitunganing Yang Wirata aku njaluk aturing putuku si Arimbi monggo kepiye dalan iki kudu dilakoni supaya enggal kabeh bisa kasembadan anakmu Gatotkaca iku uga tumuli dadi nalindra ondene kadang-kadangmu Braja samengko uga wedhus trima marang kahanan iki inggih saking pamrayoginipun ingkang wayah Arimbi dinten sakmangke keparenga paduka Kanjeng Eyang misuda dhateng atmaja kula pun Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani yen nganti ana muga-muganing kadangmu kabeh uga dados ning kawuningan blejatosipun kadang kula Braja sedaya sampun nyarujuki malah saderengipun kula badhe netepaken jumenengan estunipun kula sampun pirembagan kelan sedaya kadang-kadang kula sedaya nyarujuki dhateng wisudanipun anak kula pun Gatotkaca Kanjeng Eyang lho yen to pancen kaya mengkono tak kira ora ana sowaning kadang Braja samengko ora dadi sabab Putu Prabu Punta wonten paring dawuh Kanjeng Eyang monggo penemuning Putu Prabu Punta kepiye menawi ingkang wayah ngampung ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang Putu Prabu Ndarawati nggih semanten ugi kula ugi nderek kersanipun paduka Kanjeng Eyang yen to kabeh padha mbangun miturut sarta manut marang Pangleng Narendra Wirata Arimbi wonten maring dawuh dina samengko bakal ndak wiwiti wisudan ana negara Pringgondani aja nganti dadi pengantu-antuning para raja Nerpati padha ngrawuhi
madaning pawiwahan wisudan negara Pringgondani. Kersa waduka kados mekaten kula kantun dhederek. Mula kang sangka kuwi putramu Gatotkaca mara gage timbalana supaya ngadhepun Hyang Wirata kene Harimbi. Miatlangening kalanggiwan aklar andan moncar tinaner kekonang suremsara tetahan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga ing Gatotkaca wonten timbalan mara maju kene nggir ulun bakal paring dawuh kelawan jeneng para kula Gatotkaca Irekata Hyang Gatotkaca tilon mapak timbalan ngadhawuh Kanjeng Hyang wahyane mangsa kula wis nekani wanci wis netepi nggih saking para Jenerpati ing padha ngrawuhi pawiwahan wisudan ning Pringgondani Nalindra 1000 negara ingkang racak-racak kepadha kepengin angawuningani jumenengani kula putuku si Gatotkaca kasinggihan patuku Kanjeng Hyang mula wektu dina iki ingsun ingkang wis pinercaya dening para Nalindra misuda kelawan jeneng para kula putuku Gatotkaca bakal ndak biyawarakake bakal ndak wisuda lenggah damar ke Prabu ning Pringgondani Arimbi wonten timbalan ngadhawuh Kanjeng Hyang mara Gatotkaca agemana busananing wong atuamu sawarga Prabu Trembuku nok ngestaken dawuh patuko Kanjeng Hyang Hyang Gatotkaca dinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parta maneher sakti nira ing ujaran wang-wang lakal jagat dewa batur jagat pangestunggur lah kok jebul barang wis ngagem busana keprabon ing Pringgondani ladal pantes murwat kan wujudanmu putu nggih patuku Kanjeng Hyang ingkang wayah nyuwun pangestu ya bakal tak pangestoni Kanjeng Hyang Puntadewa utawi Kanjeng Puntadewa kula nyuwun pangestu ya kula ndak pangestoni Wandrawati kula nyuwun pangestu iya nggih ndak pangestoni kula Gatotkaca Rama Kyai kula nyuwun pangestu wah Gatot ndak pangestoni Kanjeng Paman Madukara kula nyuwun pangestu iya nggih ndak pangestuni muga-muga niring sambikala ndak biyawarake mring sagung para Nalindra ing padha anak seni jumenengan ning Pringgondani para Jenerpati mugi andadosna ing kawuningan rikelenggan sak mangke kula Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati
dinten sak mangke sinalira dening wayah kula pun Werkudara menapa dene Arimbi minangka dados turasipun sawarga Prabu Tremboko riklengan sak mangke jumenengaken wayah kula pun Gatotkaca jumeneng Nalindra wonten negaring Pringgondani ajejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Ngaturaken panuwuning ing tanpa pindhan Kanjeng Hyang dene paduka sami kepareng wisuda dhateng wayahipun Gatotkaca. Ulum nadyan sira wis dadi Nalindra nanging tetepa kelawan kewajibaning Nalindra ingkang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara kuwi ning pundhake Nalindra. Kasinggihan mekaten kumrusak ana ing sak jabaning pendhapa kae dudu kok udan sinemeni nanging kae swaraning para Nalindra ing padha anak seni lenggahing kuluk putu Prabu ing Pringgondani ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Majaku nggir Gatotkaca wonten dawuh kejaba sira wis madheg Nalindra ning Prajeng Pringgondani nanging emutana lamun sira tetep minangka dadi nayakaning Praja Ngamarta. Menawa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gatotkaca wonten timbalaning adawuh ana tetembungan dana siasat kelawan sama beda dana denda ora perlu akeh-akeh pun wong Ndrawati anggone paring sangu kelawan majaku ing Pringgondani nadyan wong liyan kebrayan labuh tumraping negara pinaring ana ganjaran ingkang sakmurwat nanging nadyan kulit daging kula warga mongkon nerak pacak nerajang waring praja aja wigih ring-ring paring ana pidendhan ingkang sakmurwat. Lho iki ngestaken dawuh. Wah, Gatot wonten timbalan Rama Kyai. Aja gembelo sirahmu. Aja gleleng pacakmu kowe dadi ratu ing Pringgondani. Nanging malah saya abot pakaryanmu lan kewajibanmu. Mergo kejaba kowe dadi satriyaning Praja Ngamarta. Kowe uga dadi Nalindra ing Pringgondani ingkang kudu iso gawe ayem, gawe tentrem, sarta gawe uriping para kawula kebak lawan kabungahan. Yen nganti nalisir saka angger-anggering kewajiban minangka dadi ratu lan kewajibaning kasatriyan, aja takon dosa aku dhewe ingkang midana karo kowe. Niki ngestaken dawuh Paduka Rama Kyai. Piyak. Nuwun yen. Oh. Mobang wangaruna kadinetraning anggarapo sabdaning kukila ringkanegara sageter kinidunganing kunglir wuwu sing pindhe panca nun amit pasang kaliman tabi dina bena ing ladeni dumawaing tawang tuwanggir mriyem pusaka ing Pringgondani Kiai Lindu tuwin Kiai Mendung sampun mangambal-ambal munya ing gegana kawan dosa kula midhangetaken bilih Pringgondani sampun keparengan jumenengaken Nalindra enggal ingkang Paman Brajamusti nderek mangayu bagya sekethi jumurung. Paman Brajamusti ngaturke panuwun dening Paman wis kepareng jumurung marang lekase Gatotkaca inggih namung mugi andhatosna ing kawuningan ila-ila jaring para kina sami nyebataken
yen kanugrahaning teka kuwi pacobane bakal jumepak jebul nyata nggih. Anggen kula sowan wonten ing Glagah Tinulu sowan Kakang Brajadanta boten tinampi kanthi sae. Kakang Brajadanta malik tinggal merang Kampo Jinggo. Piyambakipun boten ngiklasaken negari menika dipun lenggahi dening anak Prabu Pringgondani. Malah semu nglepataken dhateng teng ibu Kakang Mbok Ayu Arimbi. Sakemasak mangke ingkang paman ing Glagah Tinulu ingkang paman inggih menika kadang kula Kakang Brajadanta madheg raman wonten negaring Pringgondani boten nyarujuki lenggahipun anak Prabu Pringgondani nggih. Musti Wonten dawuh Kakang Mbok. apa pancen bener kaya mengkono lelakoning Brajadanta? Teka kowe ora ngelingake marang keladuk ing matrap kadang utawa Sampun boten kirang-kirang anggen kula ngemutaken dhateng Kakang Brajadanta yawadene sampun boten dipun dhahar. Semunipun sampunipun antepi anggenipun boten kepingin anak kula Pringgondani lenggah dampar keprabon ning Pringgondani. Braja Musti Gatotkaca anakmu lanang tumuli metu saka ing Dadaya ing Pringgondani. Saka pangiraku bakal mapakake kelawan pamaning Glagah Tinulu awat-awatana adiku di Nyuwun pangestu Kakang Mbok. Ora lidok ujaring wong gaplok. Sekawit Arimbi matur kelawan eyange Wirata ya panjenengan ingsun yen to kabeh kadang praja wis nyawiji lan sarujuk kelawan lenggahing si Gatotkaca. Piye Bratasena? Wah, aja takon aku. Iki dudu perkaraku ning perkara kula warga Pringgondani. Aku ora bakal melu-melu. Gatotkaca wis dadi ratu nang Pringgondani ora iso ngrampungi perkara yak deplok dhewe ndase anakku.